Baldatun thayyibatun wa rabbun ghafurun. Aman aman Indonesia Raya aman. Gawe jingle pancene angel, lek dipikir yo tambah angel. kata kuncine Diangel-angel, bolak-balik rite garai jengkel. pun matur suwun jingle pun ngoten mawon. Matur suwun jinglipun ngoten mawon. PR Ibnu IPPNU Pereng Kulon, kula dongakne jaya selamanya. Allah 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 Ya hadi ya rukba